Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Yatim disingkat dengan Yidu. Ini kan belum pernah kita kawan-kawan ya kan ini bersama nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya, mungkin orangnya Panten. Ya, Panten. Rino wangi pikiranku melangitku. Ya nih ya, dari belakang sana sini. Nolong sotaman uripku, urip pisan ana ngalam dunya. Nyambut gawe kok kaya ngene wiwit biyen mula. Sedih. Iya. 20 tahun lawase atus sudan atus keringet kepanasan oleh pangan ya neng kutha metropolitan. Rino wangi pikiranku melalikum. Wong rasane kepengin bali ora duwe sangu. Kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati. Kula niki tansah eling keluarga neng desa.
ora duwe sangung kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati kula niki tansah eling keluarga ning desa. Alhamdulillahirobbilalamin, sampai ke rumah.